Bismillahirrahmanirrahim. Wadhkur fil kitabi Ibrahim innahu kana siddiqan nabiyya. Idh qala li abihi ya abati lima ta'budu ma la yasma'u wa la yubsiru wa la yughni 'anka syai'a. Ya abati inni qad ja'ani minal ilmi ma lam ya'tika fattabi'ni ahdika siratan sawiyya. Ya abati la ta'budis syaitana innas syaitana kana lirrahmani 'asiyya. Wadhkur fil kitabi Ibrahim. Wadhkur lan ilinga sira. Wadhkur lan ilinga sira utawa nyritakno sira lagu maring umatika. Umatmu critani fil kitabi ing dalam kitab, ing dalam bahasane kitab, materi kitab. Kue cerita Ibrahim ing tentang sejarah Nabi Ibrahim. Allah. Khobarahu tegese ceritane Nabi Ibrahim. Innahu satana Ibrahim ku kana ana sapa Ibrahim ku siddiqon, iku wong sing akeh bener. Manane mubalighon tegese wong sing banget siddiq ing dalem benere utawa ing dalem yo bener. Wae cuma manane jujur siddiq ing dalem bener. Nabi yang tor dadi nabi. Wa yubdal lan den badal min khabari sanging khabare dawuh Ibrahim. Maknane siddiqon nabiya, maknane ngene iqala, yaiku peristiwa nalikane dawuh sapa Ibrahim. Li abi maring bapak Ibrahim, rupane Azar, rupane Azar. Bapak Ibrahim iku jenenge Azar, iku kafir. Dawuh Ibrahim ya abadi. He bapak ingsun. Ata utaita iku iwadunu dadi genti anya ilidofati saking ya idofa. Wala ismaulan ora kena den kumpulna bena guma antarane tak lan ya ulidofa. Wa kana lan ana sapa Abu Ibrahim ya Abu nyembah sapa Abu Ibrahim alas nama ing grogro berhala. Nabi Ibrahim dawuh ning bapake sing bapake niku jek nyembah berhala. Dawuhe Nabi Ibrahim 5 tak. Lima krono nopo tak butuh nyembah jenengan ma ing perkara laes mau kang ora krungu apa ma. Wala yusira lan ora iso ningali apa ma. Wala yuhni lan ora iso nyukupi apa ma. Yaiku nak mane ora iso nyemugen, ora iso nyukupi apa ma angkat ing panjenengan. Layak sika tegese ora nyukupi apa ma ka ing panjenengan sean ing perkara apa wae. Minafin saking kemanfaatan apa wae audurrin utawa bahaya apa wae durrin utawa durrin sami audurrin utawa bahaya apa wae audurrin utawa bahaya apa wae ya berarti bapak ingsun ini sak temene ingsun iku iku teman-teman tekoni ingsun minal ilmi saking pengetahuan bapak kula niku gadah pengetahuan ma apa perkara lam yakti kang ora teka apa ma ka ing panjenengan. Manane kula gadah pengetahuan sing jenengan boten pirsa. Fatabi mongko kula aturi anut panjenengan ingsun. Fatabi mongko anut panjenengan ingsun. Ahdi mongko bakal nunjukno ingsun. Ahdi mongko bakal nunjukno ingsun ka ing panjenengan. Ingsun nunjukno siraton ing dalan, tarikon tegese dalan sawiyan ingkang jejeg. Mustaqiman tegese ingkang jejeg. Ya berarti bapak ingsun la takbut ojo nyembah panjenengan asetona ing setan. Nyembah setan maksudnya bito atika kelawan sebab nurute panjenengan iyahu yo ing setan. Fi ibadatil asnami ing dalam nyembah berhala. Inna setona sak temne setan iku kana ana sapa setan li rahmani maring Allah sing Rahman. Ana iku asiyan iku akeh durakane. Kasirul isyani tegese akeh durakane. Ya abadi inni akhafu ayyamassaka adzab. Ya abadi bapak ingsun ini sak temen ingsun akhafu kuwatir sapa ingsun. Ingsun kuwatir ayyamassa ing yen tong gepok mengenai ka ing panjenengan. Kula niku kuwatir nek jenengan kenging apa sing kenging keadabun apa siksa. Kula niku kuwatir jenengan kenging siksa minar rahmani sanging Allah sing Rahman. Ilam tatub lamun boten tobat panjenengan. Fataku namung kok ana panjenengan di setani maring setan iku waliyan iku padha karo bantu, nasiron tegese bantu wa qarinan lan kanca binari ing dalam neraka. Niku dawuh Nabi Ibrahim. Terus bapake jawab, qala arahibun anta an alihati ya Ibrahim. Qala dawuh sapa Abu niku Azar, ngucape Azar ngeten arahibun.
Ana ta tai arahibun, ana ta iku wong sing gedeng antau tai sira Ibrahim. Ana ta kaya wong sing gedeng an alihati saking sesembahan ingsun ya Ibrahim wa Ibrahim. Fata'ibah mongko menghujat sira sangka kata abaya ibu. Fata'ibah mongko menghujat sira utawa nyela sira. Ha ing alihah. La illam tantahi lamun ora mendo sira anit ta'arudi saking ninggung utawa ngenyek lah maring alihah. Kowe nek gak mendo sangka amen ngenyek alihah, ngritik alihah pangeranku la arjuman naka. Yektine bakal ngragam ingsun ka ing sira bijaroti kelawan watu. Kowe mesti tak gandemi watu. Utawa maknane au bil kalam utawa tak serang sira kelan omongan alqabihi kang elek. Utawa kowe tak gendenan tak hujat. Pagar ni mongko wedi sira ni ing ingsun. Wajur lan ngembarno sira, ngenengno sira ni ing ingsun malian ing mangsa sing suwe. Wes saiki aku mbek kowe neng-nengan wae wong beda madhab. Damron tegese mangsa tawi lan kang kala jawab sapa Ibrahim salamun alaika. Salamun te keselamatan iku alaika ing atase panjenengan minisane. Masya bapak niat ngeneng, niat ngerajam, jawab Ibrahim salamun alaika. Ini sange ingsun. Ela usi buka tegese ora bakal mekenani ingsun ka ing panjenengan dimakruhin kan barang sing ora nyenengno. Saat taghfiru laka rabbi. Bakal jalukna sepura ingsun laka maring panjenengan rabbi ing pangeran ingsun. Innahu sak temne rabbi iku kana ana sapa rabbi lan ingsun hafiyan iku zat sing banget apike. Lafaz hafiyan min hafiya baron tekse banget apike. Pangeran iku banget apike ning aku. Mulane kula yakin fayuji ku mongko jawab sapa rabbi doa ing donga ingsun. Maknane fayuji ku mongko bakal nyembadani sapa Allah doa ing donga. Wapat wafalan teman-teman nuhoni sapa Ibrahim diwaji lan janjine Ibrahim al-Mazkuri kang disebut. Isyuara ing dan suara geniku waqfir li abi innahu kana minadh dhalin. Wa hadza utawi ikilah doa Ibrahim li abihi. Wa hadza ay hadza doa manane doa Ibrahim li abihi. Wong Islam oleh ndongakno bapake sing kafir iku qabla ayyatabayyana. Sedurunge ento tadi jelas tahu kedua Ibrahim. Apa anahu anak abahu wa adwun ku Musa lillahi kedua Allah. Kama zakarahu qala nyebut sapa Allah hu ing ikilah penjelasan maksudnya hu ing agama qabla tabayyunil kufri. Hu adami tabayyunil kufri. Kama zakarahu qala nyebut sapa Allah taala hu ing agama tabayyunil kufri wa fi baro'ata ing dalam surat baro'ah. Maksudnya ini gitu, wama karena istighfar Ibrahim al-Yasbihi la amawidati wa adalah iya, falam mata bayana lahu annahu aduwwu lillahi tabarru'a napa minna. Inna Ibrahim ala Allahun wa a'tazilukum lan megat ingsun, ngembarno ingsun. Maknane ora melok-melok ingsun. Soale sampean maknane harus kula. Wa a'tazilukum lan ora melok-melok ingsun. Maksudnya ngembarno ingsun kum ing sira kabeh. Wa malan perkara tatuna kang nyembah sira kabeh tak guna kang nyembah sira kabeh min dunillahi sang saliyane Allah. Wa ulan donga ingsun abu dadi nyembah ingsun Rabbi ing pangeran ingsun. Asa menawa Allah aku nang ora ana sapa ingsun bisa ai Rabbi lan donga ning pangeran ingsun ibadat iki tegese kelawan nyembah ning Rabbi. Aku iku berharap nak wis donga ning pangeran, aku berharap sakian iku ora dadi cilaka. Allah aku nang ora ana sapa ingsun bi doa Rabbi ku sakian iku dadi wong sing cilaka. Kama saka itum kaya oleh cilaka sira. Oleh cilaka bi ibadatil asnami sebab nyembah berhala. Falam ma'tazalahu mongko sumangsane ngembarno utawa subhanallah. Falam ma'tazalahu mongko sumangsane misai sapa Ibrahim ing kaume. Ya bapake tak balane. Wa malan perkara ya budina kang nyembah sapa ngakeh min dunillah. Saking salehane Allah. Ketika Ibrahim itu membiarkan kaumnya nyembah berhala. Carane ngembarno piye iku bi andhaba gambaran to budalan sapa Ibrahim nal ardil muqaddasati maring Baitul Maqdis. Wahab nala.
Mongko maringi ingsun lagu maring Ibrahim ibnaini ing turunan loro. Ampun manane anak loro wis pokoke turunan loro. Mergo sing sitok niku anak, sing sitok putu. Niku nak Ishak niku anak, Yakub niku putu. Ibnaini ing turunan loro, utawa anak loro. Anak loro iku nglebokno putu ora kakak adik. Ishak niku anak, Yakub niku putu. Ora kok anak loro kakak adik lho. Karena tukang seneng sapa Ibrahim di lan ibnaini. Ishak korban Ishak wa Yakub lan Yakub. Jadi iki ben kula eling mumpung kula eling kula terangno terus jenengan ben ini kula pesen nggih ngatos kula mati wis pokoke pesen mboten pesen itu. Nabi Ibrahim ngandani bapak ekon Islam gak kafir. Kaum ekon Islam iki boten napa. Akhire dene cara Jawane minggat hijrah teng Ardil Mukot. Niku nak kepengin kowe duwe santri de kaum ora usah para wong liya niku ambek pangeran disukani bisyarah. Rupa-rupane dia anak sinten. Terus kula suwun kula jenengan wis napa. Najan to kita ora egois. Terutama sing latihan nyai, latihan mubalek. Sing kaya kote umat sampean ya anak sampean tok itu. Musa Nabi Ibrahim mawon ketika ngadepi problem dakwah niku pangeran ngiburi namung Wahab nalahu Ishaqo wa Yaqub. Niku Ibrahim ketika gak sukses ngimano kaume disukani hiburan pangeran duwe anak sing Islam, duwe putu sing napa? Islam. Jadi sing ana ning Quran ya ku anfusakum wa ahlikum. Jadi yang berwong GR duwe pengaruh di umat di kaum. Pidato ning dindi dihormati dicucuk barang mulai anake nakal. Wong jogo ngurmati aku, anakku dhewe gak ngur. Dan balik elek. Wong liya dipikir anake ora tau. Wong liya diulang didakwahi anake ora tau. Anak era tahu salamnya, anak pun jadi soleh rugi. Kacau, wong raro ngaji. Ya tidak banyak yang salah itu, tapi banyak sekali. Paham ya? Nah, banyak ide apa? Tapi banyak nopo. Yang berkamu anak itu, wong gue ngurmati kok malah anakku dewi. Terus ini benar-benar peringatan kaki kulon jenengan bahwa yang saya fatwakan itu tidak main-main karena binas sensori kriminal Quran. Kalau saya fatwa karena ijtihad mungkin saya salah. Saya sebagai ulama fair, saya bisa salah dan pasti ada salahnya. Tapi kalau fatwa saya berdasar nasori, sing layak tamilut takwil. Nasori itu lafadznya sorry dari Quran dan tidak mungkin yaktamilut takwil, tidak mungkin punya makna yang macam-macam. Itu pasti benar saya. Dan sampean tentang berarti kafir. Mereka itu nasihat nopo sorry. Jadi Nabi Ibrahim niku namung disukani hiburan anak. Ini ku sing masyhur ana Nabi Ibrahim niku kali. Ya niku Ismail kalian sinten? Ismail liwat ibu Hajar, Ishak liwat ibu nopo. Terus yang Ishak niki gadah anak Yakub. Yakub terus duwe anak Yusuf bin Yamin sakit. Nggih. Terus duwe anak Yahuda Tiap nopo? Tiap. Enggak jadi peristiwa gedenya Yahuda dengan Nabi sinten Yusuf. Karena Yusuf bin Yakub bin Ishak bin. Nah Ismail langsung sinten bin. Niki kalau terangkan ya. Terus niki ayatnya jelas. Niki kalau khawatir. Niki kalau terangkan ke Arab tadi ngomong kalau eling zaman tambah PD. Ben tambah PD tidak anak. Kalau niku tak hadis bin Ima. Kalau ngantos tani yang gerteng dalam gitu. Masih kalau ada santri, ada mbak dalam gitu. Nah, dulu rata-rata nggih teng dalem ya mbak bojo kula. Anak kula nangis tak gendong sing cilik, sing gedhe. Anak kula ngangkon kula niku biasa. Dalu wonten niku. Pak ekonomi ya biasa kita kawin. Dal kula ya santri, nganti saniki iki biasa. Ya bukan apa-apa, karena pikiran saya itu sederhana. Orang lain tidak harus menerima saya, tapi kalau anak saya harus menerima saya juga harus menerima anak. Saya tidak terbiasa ngelebokno daftar bojo nih. Saya terus kula nggih boten kathah. Seperti Nabi Ibrahim itu ya ora terus pangeran dawuh tak hibur di bojo nurut ya ora ono sing ngono iku kaume ora nurut tak hibur duwe anak. Dadi kula niku ndak. Saya ini ulama tulen jadi gak biasa bakas nopo. Aku kan kiai takut istri jadi wah bertiga rembukan berjuang dari ngentos sirien kanca wingking ngono ngene di atom berjuang kok bakat sampe nopo. Kanca wingking ora iso. Nah berjuang ora kena bakat sampai nopo.
Ora ana ning Quran wa ya fa Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Iki Hajar wis tuwa, mung dia anak Nabi sinten Ismail. Nabi Ibrahim bangun Ka'bah mbek Nabi Ismail, padahal ijek cilik ora paham. Iku tidak ngewangi bangun Ka'bah. Nah, terus sampai nak ngomong apa? Ngajak sinten? Lha iku salah sampean. Yo ora bojo ben ngono, ben masak ben ngamuk ning pawon ben ngamuk. Kok nak bangun Ka'bah tetep sejarah Ibrahim kali sinten? Ismail. Padahal Ismail dadi napa? Ya. Ana kula niku ngantos ngalim ngeten iki kula niku baru kaya dia nganggo alis niku sering dijak teman Bapak. Niku kula tiru ngantos samangke anak kula tesih TKP sering kula jak ziarah. Sajak teng masjid. Kula jarang ziarah teng bulan, seperti ziarah teng masjid Mas tafsir macam-macam. Nggih kula niku boten nanti ziarah kuburan boten, tapi saya lebih sering di ziarah teng budi. Biasane ziarah teng masjid gitu ziarah. Ziaratul Baitillahil Haram, ziaratul Ka'bah. Tapi nek ning Jawa muni ziarah yang mati. Paham ya? Jelasnya bahasa Arab muni ziaratul Baitillahil Haram. Tapi nek ning Jawa ziarah itu kuburan. Repot. Nama lebih bahasa kok melok bengkokno yo wong Jawa. Nama lebih bahasa tapi melok napa? Bengkok. Iya, tunggale makom cara Jawa kuburan makam. Padahal makom itu cara bahasa Arab ke kelas sosial buat batas dulu makom Ibrahim. Soalnya buatan makom Nabi Ibrahim buatan tempat yang dulu dipakai pijakan Nabi Ibrahim bangun apa? Ka'bah. Untuk Ismail itu cilik. Nah bangun Ka'bah itu diganjil di Nabi Ibrahim. Jadi mulai cilik dilatih ngewangi sinten Nabi Ibrahim. Disebut wa idyar fa Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Mana di Quran namun antap sebuti antohiro betia litoihi nawal akibina warukai antohiro yang tonu tekno siro Ibrahim lan Ismail. Padahal ning kono ono siji hajar tapi mboten itu. Kabeh tarik sepakat ning kono ono sinten iki. Ya karena dalam tradisi agama itu sing dihitung namun sinten. Tapi sama no jotos gedeng bojo mboten iki ora usah ditingling cerita. Penyakitnya sampean takut istri ini gue generasi mari, paham? Ini gue mana masalah ya, bukan sama gue anti istri gue. Kalau nggak bisa nih gitu, gue baik-baik saja. Cuma tak teror, jangan berharap status anda kayak anak saya, gue teror. Nah, intimidasi benar. Karena memang gue level, gue juga anak gue level. Jadi kelasnya, zaman pikir dari ibnu ini warisannya asobah. Gue juga nak anak warisannya namun seperdelah. Jadi dari teori Faroes saja itu porsinya sudah terpaut nopo jauh. Ya, misalnya bintun dewi atau ingkarat wakidatan falahan bisa. Tapi bojo, anak-anak dia falahun nasumunu mimma karotun. Jadi kira-kira porsinya ya coba hitung dari Faroes mawon pun tak kehitung porsi. Tapi bapak-bapak kan tetap bojo ninjuk pakaian luaran dari orang atas saya dituruti. Lu anak yang pentol disuwentak. Ini ajaran mestinya nak bojo mbok belanja non yang montek 800.000. Ya bandingannya ya 800 min 10 anak 8 juta. Paham? Ya itu sendiri itu porsinya itu ya. Nah, anak kula niku CTK, sering kadang-kadang ibu. Bapak warisnya itu saya tidak ibu. Wah payah. Tapi itu memang tradisinya Nabi gitu. Jadi Nabi Ibrahim itu parah, dakwai abai gak kafir, dakwai kaum merah kafir. Iku dihibur be pangeran wahabna lahu Ishaqo wa Yaqub. Jadi weleng-weleng wahabna lahu Ishaqo. Padahal di situ ada titi saroh. Titi saroh wong wayu menarik, tapi ora dibakas Quran karena dalam konteks dakwah andalan itu hanya anak. Ada, jadi sarah ada. Meskipun ketika bangun Ka'bah tidak ada juga ada. Tapi yang disebut namun apa? Antohiro, Bedia. Namun rujuknya yang Ibrahim kalian cinta. Ismail, welengnya. Sama menurut aku yang monggo, buatan dia terus non-asik. Takut apa? Karena urusan moral aku, mau diusah gitu. Kalau dijumpu enak itu masa opo. Masa opo, ben warak masa telon, murah warak, itu gak apa-apa. Jadi diskusi ngoten.
Kalau bojone roken masa apa ora di masalah apa. Nah diskusi ngono mbek bojo ora apa-apa, paham ya? Tapi nak berjuang itu diskusine mbek sinten. Diskusine mbek sinten. Terus kaum kaya kula mbek jenengan niku nomor loro. Dadi nomor 1 keluarga niku kuwan aku mbak ahlikum. Saiki wong salah kabeh. Buanggane konti umat ning ndi buangga anak ditinggal bojo ditinggal. Tambah sering untuk salam template dihormati, tambah kurang be anak. Iku jare wong jowo hormati anake. Karena cara pangeran wong dia diulang anak dhewe. Ora diulang, itu salah kaprah. Kalau yakin nah itu buat terus mesti lanat karena itu nyulayani tradisine para sintenan. Yo nyulayani nafsin sorikin minal Quran jadi kuku anfusakum wa ahlikum. Ora wa qaumakum tapi napa? Wa ahlikum. Eleng-eleng. Kalau rasi ekstrim tapi sampean biar tahu bahwa anak niku nomor 1. Lah soal nakal kan ora usah janggal to. Agak bae sapa, bareng kan jelas. Alasane mergo anakku. Kalau Anda modern percaya teori genetik, anak menakal kan sebabnya jelas. Bapaknya siapa jelas. Misalnya anak bodoh lah bapaknya yo. Sapa kan silsilahnya jelas. Itu kalau Anda percaya teori genetik, teori nasab. Kalau Anda percaya teori sosial, kenapa anak Anda nakal? Bapak yang mengaji ning yo, tapi anaknya ora tahu sih. Terus anak kula nomor tunggal niku ngajine binatur khatam kalian ku. Anak kula sing nomor kalih niki nembus 6 DKB. Niku nggih ngajalen kula piyambak. Bukan apa ya itu tadi saya ben gak nuruti nafsu. Kados ngaji teng masyarakat tuh ora keren. Dicucuk nabi jatuh dari waktu khusus Fadilatul Mukarramah Sayyidul Fadilah ngono kowe MC-ne sak muni-munine ngono nak nyipati simbok. Kalau ora rasane disifati ngoten BMC. Udah kula teng omah lho ora teko teng. Khusus ini ngomong yang saya aku ira GR seperti tapi ngomong ngono rutin jadi serabut jiwa ya. Memang standarnya MC kan harus ngomong gitu betul. Ya ini GR padahal itu ya standar saja kan main tugas MC macam ngomong ngono. Biasa. Rasa nopo, start nopo. Ya ini biasa mah. Makanya itu tugasnya nopo. Standar nopo. Enggak ada tugas yang jago toko, pegang bank ya senyum apa? Kalau mau keluaran bejone ya so. Mana pas melayani nasabah gitu kok? Apa yang bisa saya bantu? Saya tahu ini ngomong tahu tuh. Nah itu ramah standar saja, napa? Ora iso nyipati, mbak pegang beruang sama akhlaknya apa? Pak Kesum buat perintah Rasulullah. Anak ngomong ya keluarannya. Kami terus kulo nunggu tengah arah bosan ngiling jenengan, wah anak ini jenengan kuat. Bahkan ketika jenengan mati, ku ngamal lopo wae itu terputus kecuali anak soleh yang mendoa. Mana kulo bolak-balik ngelepas jenazah, ini ilmu sampean pegang. Kulo berkali-kali ngelepas jenazah. Nanti kulo dianggap pengramat, jadi ngelepas jenazah jadi kulo. Tapi kalau lagi ngomong, cuma kalau orang mati mandi, cuma ada tinggal di tempat ini bukan mati mandi, yang mandi itu kan anak yang jelas. Soalnya kalau suwon jenengan anak-anak ini cuma liane ini cuma yang bertombol, kok mau cuma kiai ini, minis pokoknya rame-rame, ngomongin itu. Wananya tidak tertera tenan, ya tidak suan pun. Mesti kesahan itu kan, bapak udah jenengan yang mati tuh nih, anak kalau raiso apa? Ya akhirnya memang gitu, memang aturan agama awalatin solihin yatullah nggak ada nih hadis audiayin solihin orang maida mata muatab mengkotoa amalu ilam salatin sodakotin jariatin irukin rangai so sodakot jariah butuh dulu awalnya minta paubi ya kira wong alim mulan sopo kemungkinannya semesti kira ngalim rasugela semesti dia anak biasanya melarat lah kan anak wate wah kira kan nanam semua Rogen niku mawon pun mbok piro? Loro. Rogen mbok loro anak itu. Mosok mbok. Iki mbok loro, jelas no. Di sampean itu juga kalah.
Kene wong ora duke ngrasakno wong loro tambah lino. Paham? Ini kiat-kiat merasakan dua perempuan tanpa nopo. Ini caranya gitu. Ya, jadi sing ana ning hadis itu awalatin sholihin yaqula. Ora ana nggone hadis kok kiai saleh sing ndongakno. Iki kula omongno Mas. Di dungo kula mandi anake iki. Selain kula lah rapati tenan mboten bapak kula omongin. Enggak dia omong. Ben sadar masyarakat bahwa anak itu aset. Anak itu selama ini mereka itu kan cara berpikir kapitalistik. Rumah anak dan aku nak tua nosin. Selalu cara berpikir itu kapitalistik. Hitungannya teori-teori sosial tidak berdasarkan agama. Nanti berdasarkan agama, teorimu nggak di masa depan jadi kok ada. Ya anak anak jenno bin sondungano. Anak salah telomo bin dalam saudara. Orang kok amen pikiran nata rumah sebenarnya aku nak tua di rumah. Akhirnya bareng tua anak itu senang bojo. Saya lali aku patut bojo ini harus perkara. Nyatane yo ngono tenan nek perkara. Anak wedi bojo mbek wong kok apa ado malah nyarano wong tua ora wae lho. Demi bojo kok dipati mboke napa. Ngerokok. Tuh adat-adat jahiliyah yang itu marah ini Islam. Adat-adat apa? Itu jahiliyah sekali menjilat Rasulullah itu ditanya, siapa yang paling berhak mendapat fasilitas saya? Umuka ya bohong. Siapa lagi ya? Umuka bohong. Sampai 3 kali dijawab nama. Sampai keempat baru dijawab adukan apa? Ya tahu ini hadis itu rajin gagas setuju. Yang hadis itu Nabi jawab terus nomor 5. Mengenai bujuk lo tak omong terus terang. Kena ajan Islam dan iman dan hadisnya ya. Jadi kena tukaran be ibu saya pastikan aku bela ibu. Nah gitu tukaran be anak saya pastikan aku bela anak. Ada konstitusi ADART. ADART partai ini tuh undang-undang dasar berkeluarga. Wah jadi bujuk lo tunjuk dengan konstitusi. Tanda tangan kajian jika tanggung-tanggung. Ini nanti ada kan umuka masalah anak ya awalatin solid. Pihak ini ladungka zuriatan anak turun sing solid. Kenapa saya mendawa noni ini? Karena pun kakak sing lali akhirnya bojo ngalahno nopo. Yang lucu bapak-bapak dilapori bojo anak enak kok anake diamu. Ujari ibu nakal kamu ini, anak itu yang ujari bujurnya ini, boleh ibu ya anak empat nakal kok boleh lapor aku, terus jadi urus isi. Kau nakal ya anakku kemungkinan nara anakku ya anak aku, itu mungkinannya mau ibu. Harus diberi penjelasan. Bujur itu teror bahwa asbab nuzulnya nakal itu sebab misalnya anaknya pacaran mau akal ini. Lalu untuk aku berkeropok, asal usul ya bu. Sekarang, yang barang jelas kok jangan utang aja lah ibu. Ini Pak Boy di situ orang bergolong. Di gue dirapi pasar yang terakhir, kode yang terakhir. Dari sekian eksperimen, ya itu tinggal barang dia anak itu umur 14 tahun, itu semua ajaran itu semua. Gue mesti ini muhasabah, Rabbana zalamna. Dia anak pulau konten kok, dia harus pulau. Ibu yo sing salah pulau nu rasa do anak, timpun itu berakhir teng. Oh, kudu nyuruh malas dua sejoli semangat nggak mau nopo. Mulai jendul, elek ngono. Dia pintunya satu, ciri utama orang baik itu mesti introspeksi, menyalahkan dirinya sendiri. Jika kita kalau istighfar dilatih Rasulullah, Rabbi ini dalam nafsi, dalam kabiron. Saya ini salah banyak ya Allah. Al-Firli, pengen kau lahir berubah. Kalau Quran ngajarin Rabbana zalamna. Jadi ciri utama orang baik itu kalau ada apa-apa itu merasa salah diri. Itu disebut wa akharuna atarafu bidunubi. Jadi itarafu bidunubi maknanya ngaku nopo salah. Apa malam melempar kesalahan. Jadi saiki no akal-akal, watut anak itu ngku, watut anak itu. Yo katut nakal, mesti itu katut nopo. Si anak nakal itu mesti nopo. Katut nopo.
Katut nasab karena teori genetik itu tidak bisa dipungkiri. Mana ya, guru kula nu kiai sepuh, bapak kula termasuk sepuh itu menangi bapak yang mondok karena beliau sepuh yang menangi anak santri mon. Wong gerana eno makal tuh ngene. Jadi yo kok bapak. Karena kok ngaji lagi so anak nakal dadi yo kok bapak. Jadi misalnya kata Rukin tuh menangi Rukin itu. Misalnya kalau kan anak modern kula, misalnya ora tau ngaji ora turu dadi gembul. Mesti kula nu tambah teh. Ya Allah, dadi kok klep. Paham ya? Ini dikane Nabi takoy yaru linutofikum fa innal irqad kasa. Ya takoy yaru linutofikum fa innal irqad kasa. Iku nak golek bojo niku sing pilihan. Mergo nasab darah itu mengalir. Manane pilihan sesuai kapasitas masing-masing, tapi nopo pilih? Jalan ngeten jenengan pacaran nganti 4 tahun. Pacaran itu mati ya. Tapi pas rabi paling gak niati ngene. Dek kita rabi ora krana padha senengi, mengakhiri semua kemaksiatan kita. Jadi bentuk tobat kita. Kalau rabi hukumnya jadi tobat. Kemarin-kemarin kan pacaran maksiat, tapi sekali kita rabi statusnya tobat. Ini bentuk pertobatan kedua. Jadi itu jelas. Jadi pengiran nyatet. Dua terjoli rabi krono cinta, tapi krono tohat. Paham ya? Wah, itu apa? Nah, ingatan ini sakit berakhir. Semua sejarah buruknya ada orang pengiran. Tapi nak niatin terus no pacaran. Kalau sinetron hidup no semua jiwa malah seram lebu daftar orang yang harus dilindungi Tuhan. Ya karena cara berpikir nggak ada niatnya sama. Paham gitu. Terus teori-teori saya yang kemarin sampean janggal diniki dalil kula bahwa ketika Nabi Ibrahim kesulitan itu hiburannya di nopo. Sebenarnya orang-orang sekarang juga gitu, misalnya kangelan kerja di kantor dimarahi majikannya mergawe rugi, itu ayamnya semula ketemu nopo. Itu sebenarnya orang normal ya gitu. Terus kula nggih nonton misalnya bosal pada pengen rumah, ini hiburannya kula nggih ya. Ini nomor pinter soal pulau itu dia ada, tapi nak ada saya salah cara sampean, ya terus nawain sama dengan menderita apa, terus nawar nanti nak pulau yakin saya benar. Terus orang hadis awalatin solih, orang hadis awjaujatin solihatin satulah, oh buju solihah sing orang. Misalnya buju mayu potensi dirabi wong. Barang dirabi, wong lanang yang menarik terus kayaknya alhamdulillah musibah bubar. Jadi gue itu mati dagang musibah. Barang untuk bujuk lu apa? Lu menarik, lu kan? Kudu bina bujuk wong dia. Jadi sebenarnya anak swarga bujuk besok. Yo sing kahari. Apa yang pangeran milih bujuk dicet tak bujuk sing gurih. Karwan sing gurih. Nah, gitu terus iki kula tenanan terus Nabi Ibrahim. Nabi Ibrahim niku duwe anak sinten Ishak. Ishak niki sing duwe anak Yakub. Mulane maknane ibne itu turunan loro tapi boten kakak adik. Mergi Yakub niku boten adik Ishak, tapi napa putrane. Terus liwat Yakub niku duwe anak Yusuf kalian Bunyamin. Terus duwe anak Malik golongan Yahuda terus warino bangsa napa? Yahudi kan saya. Iku ono. Mergo ini nanti penting menjadi dalail nubuwah. Ketika Muhammad Shallallahu Alaihi Wasallam jadi nabi itu wong Medina, sing rata-rata ahli kitab janda. Lalu Muhammad itu asal usulnya wong Arab kok jadi nabi, itu ketemu pirang. Terus kanjeng Nabi itu ingin membuktikan bahwa beliau itu ya orang Bani Israel. Mergo inti sapi Bani Israel itu be Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Akhirnya Allah nurun ayat inna awwala baiti wudi'a linnasi lalladzi bibakata mubaraka wa hudal lil alamin yufi ayatum bayyinatum maqamu. Bahwa Muhammad itu hakikatnya itu bukan orang Arab tapi juga bangsa Israel. Buktinya ada jejak Ibrahim di Mekah. Jadi ayat itu sebenarnya bukan tentang haji, tentang kepastian bahwa Muhammad punya genetik yang baik. Jadi keturunan Bani Israel. Akhirnya dibuktikan nong ini, ku tenggine pinggir Ka'bah, nama makam Ibrahim itu baju dijahit dinten di rumah Allah tenan. Mulanya akhirnya tiang-tiang Yahudi sebagian terus doa Islam orang-orang misanan dulu. Nak ngono apa?
Nah, nak ngono dulu disebut. Makanya sing aran berjanji itu memang orang alim. Yang ngarang berjanji itu pernah menghatamkan Bukhari itu 200 khatam. Coba bayang, wong kula sing khatam pisan pindho mawon ngalime ngeten niku khatam ping. Lha iso mbok bayang. Sebab itu beliau membidik nasab sing dadekno orang Yahudi iman. Jadi beliau ngendikan wa adnanu bila raifin intadawil ulumin nasabiyah ila tabihi Ismail anisbatuhu. Sayyid Adnan itu tanpa meragukan secara nasab. Itu mesti to ila tabihi Ismail. Padahal nak Ismail mesti bin ya cuma ibu Ismail ini saking suku Jurhum, saking budi suku nopo. Kami terus melani itu dengan ilmu nasab penting. Mergo ilmu nasab penting maksudipun kesangsian tiang ahli kitab Muhammad kok ngaku nabi asal usule itu sapa? Wong sing dadi nabi kudune zuriyah bangsa Bani. Iku Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Terus Yahuda tak turunan disebut Bani napa? Aulad Yakub. Paham ya? Terus Allah nerangno niku. Mulane terus Allah dawuh inna awlan nabi bi Ibrahim iku lalladzina tabau wa hadan nabi. Wa hadan nabi secara perilaku ya ada Nabi Ibrahim, secara genetik silsilah nasabnya juga sampai sinten Nabi Ibrahim. Paham ya? Sebab itu agama yang kita pegang sekarang identik dengan Ibrahim. Inna Allahumma sholli ala Muhammad wa ali Muhammad wa kama sholaita ala Ibrahim. Paham ya? Dan seterusnya. Doa di tabi millata Ibrahim apa? Ini penting kalau terangkan. Lah Nabi Ibrahim ketika sugeng, gitu, ketika sugeng, itu beliau tidak baik bapaknya ora kasih. Ini ada. Ini ku bapak kandung. Gitu, kalau terang azar bapak kandung. Boten purun ini. Ini ku jadi teladan saat ini misalnya jadi bapak nakal, jadi bapak rapati bener. Itu kurang pasal Allah nyatane Ibrahim, bapak era bener, Ibrahim jadi wong nopo. Tapi kowe nak dadi wong bener ya joge era anak dadi wong bener. Nabi Nur api-api wong nabi. Dia anak itu. Jadi cara contoh itu lengkap. Bojo ya Nabi Nur. Nabi Nur wong saleh, di bojo rapati. Rapati saleh. Kacau bojone Nabi Nur napa? Sampai jadi wong ro'atanu. Jadi contoh. Itu disebut Quran apa? Surah bahwa masalah ladina kafaru maza narmutra imra'atanu fi wa imra'atan kanata tahta abdaini min ibadina sholihaini faqanata huma falam yughniya anhuma min Allahi syai'a wa qila dkhulan nar ma'at. Iki bojone iki surga dan swarga kato ra iso bojone Nabi Nuh wis swargane. Swargane boten napa? Tapi anak ini khusus anak. Bojo ranut ahli swarga itu Nabi Nuh gak jangka. Jadi kita duduk anak teori itu benar. Lain Nabi Nuh ketika kandani pangeran bojo ahli neraka, orang protes biasa. Kodene pikirannya kayak pulau dene. Pokoknya bojo rapati keluarga, jadi tenang aja. Berbuatan ini tenan, sama nganggep ajaran pulau sesat. Coba cocokkan apa ketemu pangeran. Naras yang sejak tambah. Tapi tetap sayang bojo loh di atas nama anak wong tak akeh lah. Untuk atas nama sing rumah gue, karena sing rumah gue kan hanya wajib takjil kok, takjil bewong sing rumah. Jadi ujung bermati faktor loro. Iki anak wong ini apa anak wong. Mau tahu banyak sing rumah, mau main ujung, asetnya apa? Itu takjil di mana sana ilaika, ini takjil bewong sing api. Buat ini rumah nonton. Nabi Nuh itu ketika dikandani bujune ahli neraka, kanat minal wakirin. Bujune Nabi Nuh itu sama-sama ahli neraka. Binasil Quran, kalau balen binasil falam yughniya anhuma min Allahi wa qila dkhulan nar ma'at. Itu Nabi Nuh gak jangka. Tapi ketika kan antifonis pangeran ahli neraka, Nabi Nuh protes. Mergo Nabi Nuh janggal. Anak iku ora iso wong liya, anak ra kena dipegat. Anak betul bisa ketemu. Makanya ketika anak disebut kafir, karena binus, anak kalah jenenge anak ya bunayar kam mana, walatakum mal kafir. Meskipun kan an wakal nikola ta'ala ila jabali yasimuni min alma, qala asimal yawma min amrillah illa man rahim. Wa hala binarumal maut fa kana minal. Sampai Nabi Nuh ketika anak diarani kafir be Allah, padahal sing nyebut itu Allah. Nabi Nuh janda. Jadi janda. Bagaimana mungkin ya Rabbi?
anak kula kok kafir wis pundi innahu min ahli. Niku anak kula keluarga kula wa inna wa'dakal hakku wa anta ahkamul. Gusti kok aneh anak kula kok jadi kafir niku innahu min ahli. Niku keluarga kula. Padahal ketika bojone darah kafir Nabi Nuh ora protes. Niku keluarga. Tapi terus nol ajaran kubah ya. Wah ini cerita, ini kan cerita ilmiah. Dan sampean dari dulu perilakunya memang nggak pernah ilmiah. Pokoknya ada mono, paham kan? Wah, butuh iman, butuh tobat sampean. Selama ini perilakunya sampean kan memang nggak apa ilmiah. Pokoknya ada mono yo. Ketika anak kafir, Nabi Nuh protes ke pengiran. Cara kasar itu protes. Ini matul ya Rabbi innahu min ahli. Wahala binaumal mauti bagana minal. Rabbi terus nami wakila ya arjubla ima akiwaya sama wa akhi wa qidal ma wa qudal amru wa tawat aral jidi wa qala wakila budal ilmi. Walhasil wana danu qurabba. Faqala rabbi innabni min ahli. Wana danu qurabba faqala rabbi innabni min ahli. Gusti kok anak kula kafir nganti tenggelam wis pundi innahu min ahli niku keluarga kula. Wa inna wa'dakal haqqu wa anta akamul hakimin janjine jenengan iku mesti bener. Padahal janjine jenengan nyelametno keluarga kula. Anak niku keluarga. Iku ning Quran ono bakat mau terus nopo gitu. Wah. Terus Allah jawab, dan iki sing hati-hati. Allah jawab innahu laisa min ahli. Innahu amalun ghairu shalih. Yo kan anu secara genetik anak tapi kelakuane ra koyo kuwi. Berarti intinya anak itu untuk menjadi orang lain itu butuh sekian kesalahan. Tapi status anak tetap innahu min ahli. Paham ya? Karena kalau suwon baca ngaji ini, dia bojo dihormati. Kemungkinannya karena dua tadi. Ina kue di rumah, di anak wong rumah sing. Nomor loro, pancen kue di rumah. Nah, karena itu ya karena tajam, wong sing ngapi. Yang terbaik dulu bebek majikan nonton mau. Tapi kalau dua sebab ini tidak ada, kok kue nganti alam anak itu, kok anak itu sing disepakati itu keluar. Innabni min mana kalau suwon pada ngaji ini, kok sama dulu anak niku aset akhirat. Macam buat anggap aset dunia atau anak tua di rumah itu bukan aset akhirat. Kebinas si Rasulillah sing jungane mati awaladin solihin ya ulah. Nabi orangnya berbuju, orangnya berkiai. Orang itu topo-topo disebut apa? Awaladin. Selama ini sampai kan mau bawa-bawa hadis itu, tapi rawani mati. Lalu kalau sering nggak kode bebuji pulau, dia juga nak mati kok. Bapak Hasan yang ngomong, pokoknya anakku yang ngomong di sholat anakku ya wis bener, wis mandi, wis pol mandi nih. Timbang di sholat wong ngakeh, berkorban nilai mobil, dan tidur di tangan, wong bingung-bingung, malah kewatok, mari matang-matang ibu bulan. Ya kecuali nak lungane kajian ya hiburan ya lagu-lagu yang monggo. Tapi nak niate dong anak pulau boten perlu. Pulau mau yakin untuk mati pengiran. Berhitung-hitungan tua matematis, wong nak apal Quran. Iki iso nyapa di wong mulu. Jadi nak nakal pulau kode karo wong sitok iki susuk itu. Nak nakal pulau do belur iki susuk itu. Padahal gak mungkin nakal pulau kok dobel. Mana sama Gus kan kalau cerita orang itu aku takut teror perkara aku butuh cadangan, butuh apa? Butuh cadangan. Kalau di ponis pengiran hak nakalmu dodol telu, tidak ada sekalan terus ini. Anak gue kan rapal Quran. Jadi nak pengiran salam gini salam untuk orang sisi lain sehingga dia gue untuk apa? Tidak hadis-hadis apa arti Quran yang tadi ini sehingga hadis sohail dan surat Al-Baqarah. Ini sing hadis sohail dan surat Al-Baqarah. Padahal itu per surat, apalagi kalau satu Quran. Padahal ini per nomor. Ada orang itu hafal surat Al-Baqarah. Ini hadis sohail. Ketika dia agak nakal itu sama malaikat apa disiksa. Barang apa disiksa surat Al-Baqarah ini ceritanya Rasulullah. Ada yang di Al-Baqarah itu surat Waqiah. Surat apa? Waqiah. Kata surat Al-Baqarah gini, dia malaikat. Aku gak ngergani aku. Roh aku sopoy. Ya aku roh. Anti min kalamillah. Jadi kowe iku termasuk kalamu. Wala uhibbu isaat tadi kalau enggak apa. Aku yo ora kepengin ngeleki kowe. Wong kowe kalamu kok tak eleki. Iya tapi masalahnya kan anu tuki wong iki yo kena aku ning atine wong iki. Mergo wong iki apa laku.
Terus jadi malaikat. Ya tapi masalahnya wong itu dolim, kudu tetep tak tutuki begane bodoh di wong. Ya tapi masalahnya nak nutuk iki kena aku wong aku ning jerone. Repot terus. Dari malaikat iya aku ora kepen kena kowe. Tapi masalahnya dadi kita ada masalahnya. Dadi malaikat tapi iso kula bingung terus. Padahal kula mulai rambut nganti ngisor surat apa itu. Buatan ini buatan sombong ini tak habis dinikmat. Orang memang harus yakin, harus pede. Wong kowe moro kota sangu 100.000 jadi pede, sangu 1 juta luwe. Lah nek kowe sangu 1 juta iso pede, aku sangu Quran ya luwe napa pede. Pede ku wajib, itu realistis ya. Soale kowe moro kota ning mall sangu 1 miliar kok ora pede ta edan. Lah sing keliru ora sangu kok pede. Kok sampean niku. Lah iku keliru. Kok sampean mati kok pede keliru. Ora sangu apa-apa kok apa. Kok pede, kok karo moro-moro gak tahu. Itu tak perlu. Akhirnya debat. Bareng debat itu malaikat sing bagian nyiksa niku lucu takoke. Ya wis ngene ae. Kowe matur pangeran dhewe wae. Aku iku untuk perintah kon nyiksa wong sing tau mati. Wis ki matur pangeran dhewe. Akhirnya matur. Ya Rabbi, saya ini sikol di fulan. Saya ini sikol di fulan. Di hatinya fulan itu. Dan fulan itu secara hukum pidana kan. Niku disiksa. Tapi kula teng jero ne. Dewe pengen ya lucu. Iya, nak wong maksiat ning kudu disiksa. Ya Rabbi, jadi terus surat Tabarok ngeten ya Rabbi. Bi haqqi anni min kalamika. Min kitab. Nak pancen caniku mbok siksa. Kula ora usah dadi kalamu kan. Kula ora usah dadi kitab buka wae, kula ora usah dadi kalamu wong. Dari pengiran lucu. Lho kok ngancam aku ya. Lho kok ngancam aku ya. Jadi ini lho tadi kan gitu. Lho kok ngancam aku. Lah nggih lho Gusti, wong niku niku apa kula. Nak dalu gitu. Jadi boten pantes sih. Terus Allah dawuh pihak di kalami wa idza diwajalis pokoke wis kaya udah malaikat ora pantes nutupi ati utawa wong sing ning awake ana masyhur inna wa ta'ala la yu'adzibu qalban wa al-Qur'an. Ora bakal nyiksa ati sing ngadai nek. Makanya terus orang hafal Quran umpama ora paham, kuwi di hak gak disiksa. Apa meneh sing paham. Apa meneh sing mulang. Wae kula dak syafaat kuat banget. Tak kula niku lah. Enteng ada apa wong takut tapi itu ambil cadangan. Kulo kan orang modern, semakin banyak tabungannya semakin apa? Paham ya? Ini penting kolaborasi. Dan ini yang sakit mari sini pun jadi nopo-nopo. Dari Rasulullah itu kok tidak menghentikan Quran semua, tapi per surat. Ya, yang punya mujizat tadi itu surat Tabarok, surat nopo. Tabarok, melainkan masyhur. Ada surat Yasin, surat nopo. Tabarok itu masyhur. Nabi terus terakhir menghentikan tahu saya cerita hak syafaat itu. Wajib tu annaha fi kulli qalbi ummati. Wajib tu annaha fi kulli qalbi umat. Aku kepengen surat Tabarok ku ana ning semua atine umat. Ngiram penyiksa ora mentolo to gunung kawitane surat Tabarok Tabarok alladzi yajillu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Azizul alladzi khalaqa sab'a. Nah penyiksa ora mentolo. Kadung mbok sifati Tabarok. Mau berkah nyiksa. Jadi mau berkah kan mau apian. Jare kok wacane kuburan mikir malaikat mau sapa muji pengiran. Tapi rugen bedhe. Bedhe ke Allah umpamanya liap dua aku ayukum asona. Wajar bedhe salah iki ujian akhire gak pati lu. Tapi menurut kabeh ora usah napa ujian. Berarti udah ada pressure, udah ada tekanan. Ya mantepnya ora usah napa dhisik. Kami terus kula suwun ngaji boten ngaji tapi dan itu sing saged ngelebur kesalahan yang dengan rapal Quran rapal Tabarok bolak-balik namung nopo. Mane negere hadis Tirmidzi diterangkan wong sing hafal Quran usum ben bae ngerti-ngerti dilebokno swarga jika tas niku mahkota. Ketika si bapaknya tanya ya Rabbi saya ini tidak bisa apa-apa tapi kenapa ada mahkota ini? Karena sebab anak kamu hafal Quran. Sehingga kamu tak kasih nopo. Nah,
Lalu fakultas keluarga kula kadang buyut-buyut itu hafal Quran, nanti bapak kula hafal Quran. Jadi sing nganggur kadang. Mergo bapak kula kan gak nganggo mahkota kula. Mbah kula ya ora nganggo wae bapak kula buyut-buyut kula hafal Quran. Jengben kira-kira kula ya ora perlu digo anak kula lah, anak kula ya hafal Quran. Jadi sing nganggur kadang men anggo lek tepak ya tengen kula kuwi. Mergo tepake nawa. Sama kan mati buah piro ana sing ngapal. Lho terakhir sing ngapal blobor waduh. Wah, no. Tapi ini gua mati Allah itu tetap sakit mawon jenengan sekatut mata mlebu lawa suara. Itu dari ahli tafsir untung pangeran pas ngisap faujan gelombang-gelombang wis anggap ae aku kricil katut nawa. Ya katut kedele dadi melok-melok. Ini nggak pasti dicek per satu-satu, tapi apa? Hujan apa per apa? Gelombang itu kan diumum kan. Kelompoknya Abdul Qadir Jalani, wong berkudu, padahal sing boleh dikerang. Tapi gara-gara sistem apa? Ini kan yaumana kula unadim di imami. Jadi kabeh diundang kan nganggo napa ketua. Jadi ketuane tok diundang. Iki ya buang kabeh nggih Gusti dadi. Ane terus dan itu jadi alasan mursyid. Nah, kalau nggak guru, gue cuma bingung orang-orang nopo. Terus gue intimidasi wong gara-gara niku. Jadi ya ono riwayat ya. Cuma maksudnya rasa ekstrem niku. Nah, kalau nggak saya orang belum jadi imam. Jadi orang iso mimpin sampean. Aku orang belum jadi imam. Ini mami gue kan Mustafa. Jadi imam tetap mimpin kue orang-orang masar itu. Nah, imam dhewe ilang. Ya iku. Ada dhewe pengenan ya mana tuh kula unadim di imam. Jadi kabeh wong diundang lewat napa? Lewat imam. Terus apa kira-kira masuk wae anak itu kabeh. Terus ayat kedua tentang anak niku walladzina amanu wattaba'athum dzurriyyatuhum bi iman. Wong iman lan dinuti dzurriyyah. Anak turun kelawan napa? Iman. Jadi selalu Quran bakat anak, putu anak. Jadi bojo niku duwe kewajiban di luar aturan nasab. Ya di luar aturan nasab. Misale wa asyiruhunna bil ma'ruf. Wis bojo kancane sing apik. Sari jalu kawamuna. Jenenge wong lanang di rumah. Itu hanya gitu-gitu saja. Jadi pakai aturan sosial normatif saja. Tapi anak itu aturannya spesifik. Detail sekali juga ngatur nopo. Jadi wong salah kaprah, udah sering rembukan begitu, timbang ambil nopo. Lalu aku lalu sih baru becek kelas 5 SD, tapi saya kalau punya keputusan penting, mesti tak anak. Enggak setuju di pulau lakon, ini benar nanti pulau nak berbujuk. Padahal mestinya pinter bujuk pulau. Cara pertimbangan ditanggi bujuk pulau. Tapi pulau sebagai wong Quran nggak mau tahu, sebagai ngomong. Aku rano teori sosial. Wah cara Quran anak ya, aku tak anak setuju, saya ini nggak ngomong. Rodo aneh, cara ngomong ya aneh. Tapi kalau lama itu udah aneh itu tadi. Nabi Ibrahim bangun Ka'bah dan Nabi Ismail. Dia cilik, uang sepakat semua sejarah sepakat Nabi Ismail dia apa? Bahkan tidak paham itu Ka'bah itu tidak paham. Kasusnya jadi Hijr Ismail. Saking paham ya berdua Nabi Ismail dicancang dengan Ka'bah. Mereka paham, nak Ka'bah harus dihormati tidak paham. Akhirnya Ka'bah itu rondok rapati ongkol gara-gara Nabi Hijr nopo. Ismail itu juga nyancang nopo. Mereka hanya paham. Ya, tapi anak Nabi itu pengiran di baru, tapi saya tidak di sejarah Hijr nopo. Malah nih kue nak tawaf oleh ning jero nek Hijr Ismail, mergo Hijr Ismail termasuk Ka'bah, kudu nak muter sing sak jabane. Sak jabane Hijr Ismail, mergo Hijr Ismail termasuk napa? Idene anggerawan iku terus dicandang ning ngono, terus ning ngono iku Nabi Ismail. Orang roh dene takbir iki wajib dihormati ora oleh nyanteng terus ora roh mergo napa? Tapi wong semanten dia yang melok bangun Ka'bah. Ya wajar to malah bangun malah menggoni. Ini masalahnya nggak wedhus jadi betul apa? Betul. Buat ini cerita betapa pentingnya melibatkan anak mulai ke. Kita sering ngapain anak, sama ngajak cucu, tapi anaknya di baru di TV main game. Itu keliru. Sehingga yang bujai itu anak. Usah dolanan lah. Dalam sejarah Kanjeng Nabi Nasujud itu ditumpahi Hasan Husain. Kabeh riwayat hadis kan Nabi Nasujud ditumpahi Sinten Hasan. Karena masih kecil, masih nopo, tapi Nabi dia tidak nopo, jamaah. Mana masyhur Nabi nak jamaah di dalam umama,
Niku putune putri, putrane Rabi bin As. Jadi putrine Zainab, putrine sinten? Jadi Nabi kata putri namanya sinten? Zainab. Itu dia putri namanya sinten? Umamah. Nabi kata putri namanya Fatimah, dua anak Hasan. Itu Nabi kalau jamaah mesti tiga. Gendenan kadang Hasan, kadang Husain, kadang sinten. Itu masyhur. Sehingga kenangannya Hasan Husain itu ya Abu Rasulullah itu ya tidak jamaah. Suatu saat Husain ini dua anak, jadi Said Ali Zainab. Itu sedino sholat ping 1000 rakaat. Juga mendikandani dek apa? Kenanganku be Nabi ya sholat. Jadi dia roh yang hal yang terbaik apa? Sholat. Mengajarani Ali Zainal Abidin, Sayyidus Sajjad, kepenggaweane sujud. Sedino sholat 1000. Sinten? 1000. Kowe 20 yang sambat ngaruh. Kita 1000. Di pisan-pisan jajal. Maksudnya jajal. Ya pisan-pisan aja rasanya. Kalau nganti sana ini gak ada obsesi ngatam Al-Quran di sholat. Pokoknya jajal-jajalan, pokoknya kudu nanti. Imam Syafi'i ngatam Al-Quran di sholat. Kita ngatam ulama, yang tradisi ngatam Al-Quran apa. Cuma rata-rata bosan langsung sedina. Terus kalau rata-rata sedina namun seperangkat. Seperangkat, jadi berarti orang benar. Nah, cuma kesalahan kulo kan ngalim, jadi angger jise itu maknane lumbar. Cara wakaf, nah, itu rawani wakaf, kudu terus. Nah, sampe nang ngalim luwih enak gitu. Jadi terus apa ya, sekolah angger seprapat ya. Angger seprapat. Nah, wong ngalim ora iso. Misale kados ada di kayu-kayu itu wala kumul ayatil alam tatafakkarun. Terus rukuk terus ora iso. Mergo sing guri ana fid dunya balas. Tetep tersiksa. Mau soal huruf cer terlepas pemutaan lagi, gue malah dalam gue ini, akhirnya tetap terus nol ini dunia. Foto kata sekolah kena akhiri jilbab likur kepada saya, misalnya mana ambil solikan palinaf siwa menasa falihah wa buka bidul lamil, tetap tak terus nol ilai yurodu ilmus. Padahal gue awal jislawi. Mereka nara tak terus nol itu janggal, itu Bismillah kok ilahi marjain yang di motor ono domir tanpa apa. Mana dari ulama-ulama ahli Quran, resikonya wong alim, itu raiso Quran dijus-jus, kodenya dua konstitusi diri. Makanya ijazah ini bagus untuk sampean, saya hafal, paham, itu malah enak oleh bagi. Bukan ini buat tengennya, tapi dia nanan maksudnya, lu enak. Yo tetap untuk ganjaran, paham lah, tetap untuk apa? Ganjaran motor. Nah, yang orang paham, yo hafal, yo dua sebulan baik. Niku kabare padha wae sepertiga. Wa inna surat al-Ikhlas lata dilusul Al-Qur'an. Jadi maca surat Ikhlas itu padha karo sepertiga. Nah, sepertiga Quran maksudnya ora kok nak kulhu sepertiga berarti kok waca ping pira dadi utuh. Ping 3. Ora ngono maksud wah payah somo. Ngeten lho sing bener. Mun nak mboten percaya jenengan teng akhirat ketemu. Lha boten kan hukum tertinggi kan Tuhan. Quran itu kan ada masalah akidah. Kata sampean kudu yakin Allah siji, wajib disembah, Allah laisa kamitslihi syai'un, Allah ora ono benerane. Lah dari segi akidah itu kulhu mewakili itu. Misalnya walam yakul lahu kufuwan ahad sama dengan laisa kamitslihi syai'un. Nah, terus sepertiga Quran itu muamalah. Misalnya nak dagangan kudu ikhlas antarodin. Misalnya utang wong ya ora iso nganggo jaminan, farihanum maqbudah. Tapi nak kue dagangan, ya kudu dicatat. Lah muamalat itu sepertiga contoh. Terus wonten al-akbar wal mawaid wal ibar. Iku Quran kadang cerita teladan perban. Misalnya kados fakta biru ya ulil alba, fakta biru ya ulil asr. Berarti maksudnya Nabi kulhu sepertiga Quran itu mewakili sepertiga contoh isine Quran. Iku mewakili sisi akidah, sisi apa? Orang kok terus buat wajah ping 3 terus kowe GR. Khatam napa? Niku sing tak roi sangka takbire ulama-ulama iki. Kula yo ora roh sing marah-marahi sapa. Pokoke ujug-ujug keyakinane wong nak maca kulo ping 3 padha karo. Iku lho boten ndek. Tapi nak rata-rata ulama dhewe maksude susu Quran. Quran itu dibagi dulu, ada masalah akidah, muamalah, ada al-qasas wal akbar. Itu kulhu itu mewakili sisi apa?
Di sini apa? Takdirnya. Yang kita misalnya walam yang selalu wanakat, Tuhan nggak ada yang menyamai. Jadi kalian dari kami sendiri. Misalnya pun wahad podo la ilaha illallah. Allahu somad podo karo wa ilaihi yurja'ul amru kulluhu fa'budu wa tawakkal. Terus lam yalid walam yulad. Itu podo karo ayat misalnya anna yakunu lahu waladu wa lam takul lahu shay'a. Salat kafara ladina qalu inna huwal masihub ibnu. Niku sing tak waca teng ulama-ulama ahli tafsir sing saya yakin mereka lebih tahu makna ayat ini. Saya pulang dengan minoritas. Kalau orang di pulau ngomong sedikit orang di pulau. Betul betul kok. Orang sampai ngaji pulau kalau ayat yakin keyakinan sampai nak kayak aku. Ya untuk menakar ngaji kita di kandani menolong mulai kok. Iya masuk akal semua tapi kok agak ini. Tapi kan pun terlambat kalau ada ini jenengan. Selain sampai oportunis, memang punya kepentingan rasa mau Quran suwe ganjarannya. Usung Maria lagi wanita mental itu. Jika pengen untuk ganjaran berlebih, tapi nggak malah. Usung Maria tambah di kelompok Allah. Ternyata nakalan, ternyata apa? Jadi maksudnya Nabi Sulusul Quran itu mewakili sisi apa? Bukan kok terus kalau mewakili semua, bukan sakit. Kalau Quran misalnya nawafil, sholat, waktu, ya. Rai so mentang-mentang kolbu terus kalau usah zakat, kalau usah haji, kalau usah puasa Ramadan sedikit-sedikit nopo kolbu bulan ini telu udah karosak. Ibu buatan macam itu kita ini bener pulau kita tapi pulau di minoritas saya lagi pulau nopo. Mana tadi itu semua kolbu telu udah karo hatam. Bener buatan macam mau kolbu telu WAP di masjid. Wah, oke, nah, ini apal telung blok jus itu saingi wong motor nopo. Wah, gambar wong nopo. Ngapal Quran yo ruwet kok dadak melarat barang iki ngapal lo ngilangi disalahno guru, salahno wong tuwa macam-macam. Ya apal lo cek ngalar perjuangan tenan. Mau disaingi nopo? Wah, bukan terus anak dia mau eleng-eleng kita wah jadi ketika Nabi Ibrahim gelisah kalau niku hiburannya wahab lalu ishalqa wa yaqub ibnaini ya'na subihima tak kelas Nabi Ibrahim mohon hiburannya mbek napa anak wa kullana ing saben-saben suci min lumatang Ishak lan Yakub jalna gawe ingsun nabiyan bahwa hafnalan paling ingsun nagum kedua kabeh salah satu kedua telu minggu Ibrahim Ishak Yakub mir rahmatina sang rahmat ingsun tak paringi almala ing dunya wal walad jalan anak wajah analan gawe sapa ingsun nagum maring kabeh tak gawe bisa nasidkin ing entuk lesan pujian mesti mendapatkan lesan pujian aliyan ingkang luhur maknane rofi'an tegese ingkang luhur wa fi al-lisan sidqi do lisan sidqi wa asanau iku pengelemanan kalau hasan kang bagus dijami ahli yani ing dalam sekabiane ahli aku. Waturan ini ngau kitab ing dalam kitab Musa ing Musa. Innalu satemene Musa iku kana ana sapa Musa iku mukhlason. Nah dari ayat kita mukhlason iku wong sing dimurnekno apa. Nah mbok waca mukhlison iku wong sing murnekno ibadah. Dikasri lami lan kasri lam mukhlison. Wa fathia fathil lam mukhlason. Manane min akhlaso, tegese murnekno sapa Nabi Musa fi ibadah ing dalem ibadah Nabi Musa. Wa khallasahu lan murnekno sapa Musa ing ikilah. Lillah ngoten. Min akhlaso fi ibadati wa khallasahu lan murnekno sapa Musa ing ibadah tapi ibadah muannats iso wae ing napa mawon amal apa utawa wa khallasahu lan murnekno sapa ing Musa ya lillah krana Allah. Karena mukhlasan berarti akhlasahu wa jalil illah minat danasi saking kekotoran. Wa kana lan sapa Nabi Musa rasul nabi yang terjadi. Wa nasina ulang undang-undang isun ing Musa dikoli ya Musa ini Allah. Minjani bituril aimani saking sisi gunung Aiman ismu Jabalin. Toriku jenenge gunung. Allazi yali yamina Musa. Jadi Nabi Musa pas teng gunung Tur iku dipanggil sangka sisi napa kanan fina balan alikane madhep saka Musa mimat yana saking daerah napa
Majian. Wa qarrabna lan marakno ingsun Musa tak parakno najian ingkang parek banget, ingkang bebisian banget. Maknane munajian tegese ingkang bebisian. Di an asma'ul Allah. Gambaran teng rumakno ing Musa sapa Allah taala kalamahu ing dewe Allah. Wa wahabna lan paring ingsun lahu kedhe Musa min rahmatika sang min rahmatina sang rahmat ingsun nikmatina sing nikmat ingsun. Aku ing dulure Musa tak Harun arep tak paringi nabiyan Khalid dadi nabi, bayanun awat bubayan. Nabiyan Khalid dadi nabi Khalid. Iya utawi iki ku al-maksud dadi iya utawi hadil kisah atau hadil rifah al-maksud dadi sing disebut pribadi lan juga. Manane iya te rahmat Nabi Harun didadekno nabi. Dan iki eling-eling kula balik. Nabi Musa niku ngadepi Firaun panik. Nggih, Nabi Musa ngadepi Firaun napa? Kuwi ora terus matur pangeran. Gusti kula tak rembukan mbek kanca wingking, kula tak kondo bojo kula. Karena kalau masalah jihad itu selera lelaki, kula bolak-balik matur jihad itu selerane wong lanang, ora wajib jihad kanggo wong wedok. Nek rembukan mbek wong wedok ora dido jihad. Wis dijak medhit, wis dijak ra dido, pokoke ra dido lho. Lah anak kowe duwe bojo tapi orang duwe anak gede, iku pikirane ning dulur utawa ning kon. Hadis Rasulullah pikirannya teng Abu Bakar berarti ning kanca. Nabi Musa ilingnya teng Nabi ditendang. Tapi ora ono sejarah iling bojo. Kalau nopo ji? Saya jajal lah wis ngapain nyumbang masjid soalnya ke wong suka penyumbang masjid 1 juta. Sambut bojo. Loh, udah tambah tak? Jodoh lah, ya secanggih ngono. Tapi nak dari awal duit 1 juta mbak duit lanang bojo mraro. Dari gue sarong mulai dicek raros kayak nomor masjid kan. Iku ke mlebu sapatan yudi durung wa fi dili ya maladilla illa wa rajulun tasaddaqa bi sadaqatin fa hatta la ta'lama simalu matun tiku yang itu. Nanti tangan tengene sedekah sing tangan kiwa ora ora kabeh ulama nasiri sing lanang sedekah. Bojo. Tapi nak wae lho nak dhuwitmu lho syaratnya dhuwit. Tapi masalahnya, masalah ini jadi kucing tangguh sudah, kalau dunia ini, nah itu wajib paham. Nah, aku era pamit nyolong, jadi jadi apa? Mana gue salami template gue kadang mama, nanti colongan terus bisa. Mana alhamdulillah orang pati akeh, jadi gue syukur, bebas kau duit apa? Tolong. Aku yang pengen aku curiga, duit lanang itu di sini. Rata-rata wong saleh iku kok sing sugih sing wis. Wopo kali-kali ketemu kiai. Rata-rata manggon mek bojo. Terus masuk nasib kiai yang baik, manggon bojo kula manggon omah kula. Lan syukur tenan kok dinasib. Tapi setahu saya rata-rata kiai gak manggon omah kula. Kula sudah kon statusnya nopo? Nyolong. Statusnya nopo? Lah nek sing pamit berarti sithik. Wah, nek konsep pamit apa? Akhirnya Nabi Musa pikirannya jaluk sinten? Jaluk dulur. Mergo urusan jihad pancen kewajibane wong. Nah, iku masyhur niku. Di pangeran diterangaken Nabi Musa. Musa ku manja be pangeran. Gusti jenengan ra persona kula niku pilat. Kula lesan kula pilat. Ane dingoro bisrohli, sodri wa yasirli, amri wa hlul uqdatam min lisan yaqulu aw itu sebagai ali wajiram min ahli Haruna akhi ushdud bihi asri wa asyrikhu fi amri. Ya Allah, Harun itu libatkan dalam urusan dakwah saya. Wa asyrikhu fi amri. Jadi dakwah yang ngoten, orang ibadno bojo, mergo bojo utawa wong wedok ora wajib jihad. Justru bojo ora wajib jihad kuwi nek sampean jihad dhewe mergo anak cilik di rumah. Saya salah kaprah jihad yang bukan sampai logo. Dengan amal simbol takut dalam bumi amin. Kalau amal jelas, ini ku buatan ajaran. Kalau ajarannya pun minoritas, kalau pun sadar, kalau nopo, cuma kalau yakin bener dulu. Ini Nabi Musa nyatanya dia wahab nalaru mirrahmatina, akhoru Haruna nopo, Nabi ya. Ijabatan koran nyebadan ini soal ini maring jalur ada Nabi Musa ayu sila itu untuk sopo. Akhoru yang diri Musa mau sertai Musa. Wakana lan ana sapa Nabi Harun ku asan naik luwih tuwa minggu dibanding Nabi Musa. Jadi Nabi Harun kakake Nabi sinten? Musa. Wa Qur'an ilinga sira fil kitab ing dalam kitab Ismail lan Ismail. Saiki dibakas sinten?
Ismail. Wau kan anak Nabi Ibrahim sing dibakat nembe Ishak. Duwe anak putu namanya Yakub. Dan iki bakat Nabi sinten? Wa Qur'an ilinga sira fil kitab ing dalam kitab Ismail lan Ismail. Innahu ta'tamna Ismail kana ana Ismail ku sadiqal wa'di wong sing jujur. Lam ya'id ning sangka wa ada ya ibu idatan utawa ada ya ibu wa'dan. Lam ya'id ora janji sapa Ismail si aneng perkara. Illa wafa kecuali nuhoni sapa Ismail bihi bil wa'di. Wanta zara lan tau ngenteni sapa Ismail man ing wong wa'dau kang janjeni sapa man wong Ismail salah satu ayam nan. Jadian ke wong misale jam 4 sore kan wong ora teko dinteni telung dino. Waduh. Parah. Cara rokeh wong ora teko sendiri. Ane wong melarat iki ibadah ngene iki nek janjian mbek aku misale ngenteni apa telung dino. Aku ora teko ngenteni sak wulan kan. Tengok ning kono. Awak-awalan to malah nganti ngenteni setahun kata roja juga bali sapa wong ilahi maring Ismail dimakani. Ditau ngenteni janjian nganti 3 dina. Wakila malah nganti ngenteni apa? Wong ku aperene janjine ning kene kok ora tiba-tiba diinteni nganti 3 dina. Nganti wonge rono. Nek wonge lali terus mati. Cara kowe wah itu gak efisien, gak efektif. Ya ora kena ditiru cara kula ngaten-ngaten guys pokoke terus klimat dia pun tinggal. Mergo sing janjeni kowe ora saleh, padha ora saleh. Nggih to, beda Sunan Kalijaga, Sunan Bonang kan ngadepi guru. Ngadepi napa? Kudu dinteni tenan, tapi nek padha ora jelas wong melayani yo ngene ae, tak sulayani. Lha yo saleh kulo biasa nyulayani aku salah satu. Wa kana lan ana sapa Ismail ku rasulan iku rasul. Rasul ila Jurhum maring kabilah napa? Jurhum, nabi yang tur dadi nabi. Wa kana lan ana sapa Ismail yang mulu perintah sapa Ismail yo ahlahu ing keluargane Ismail. Manane kaum Ismail. Iku bahasane Quran. Jadi ahlahu keluarga ora terus bojo, tapi ora kaum. Wah bener kula di selera ulama tetep padha sandine ulama iku padha. Jadi ahli mana napa? Makanya Nabi Ismail ngomong ahlahu bojone ora nek kene tafsir ahlahu napa? Aneh-aneh. Salat ikan salat saja. Artinya ngene bojone dilebokno masal. Ismail disebut khusus tapi bojone dilebokno masal. Bojo tangga padha statusé napa? Ahlahu statusé napa? Tapi bahaya dengan ajaran itu. Ya tapi macam nak itu bener kula nak berjuang itu urusane wong. Ane Rasulullah nak jihad, nak mengwajibno wong lanang. Wong wedok oleh, tapi statusnya buatan apa? Wajib. Oleh itu, oleh namun statusnya. Mereka nanti haram, niku repot. Di zaman Rasulullah itu nak jihad, niku bujune sahabat ke atas sendiri. Istilahnya niku yudminal juruha, jadi yasqina wa yudminal juruha. Manane donggo nyiapno minuman, ambek ngobati sing loro sing masyhur di umi khonsak sing masyhur. Salat lan salat wa zakat lan zakat. Wa kana lan ana sapa Ismail darobi menurut pengirane Ismail kumardian wong sing dirane asluhu marduun. Walifatil lahu wawani digendia ku alwawani wa urut digendia ini ing ya. Wa domatu lan digendia wa domat ngendika rotan kak. Kalau zaman ngaji anyaran marduun aslu marduun. Mungkin ada marduun perkara mau di kepentingan ben ala wasni maf'ul. Wong Arab sangat aneh. Nah, jadi kan jagoan Mardion ku serasa Marduun. Dia asal nang koyo balik Mardion padha wae. Dene nak kene lalu paling gak tenang. Perkarane alam kok balike ya padha ya. Lapo dielal barang. Jadi ini mantel. Kofa aslu ko apa alam. Ulibati bawa alifan ditakarut ya Allah kofa yo kofa. Aslu ko apa ya balike apa? Oh, padha wae. Kok semua nang jenenge makanan apa? Kalau orang seneng lah tetap pelajarin aja, aku kebablas. Ya, berkali, bakat ngalim gue, lah ira seneng be ilmu. Saat ini jadi kiai teng Pekalongan, konsepulas kurang ajar, jadi kiai teng Pekalongan. Lucu tenan cerita. Yang mbak ini mungkin ngalim, kemudian pas pulau Rois sampai waki gitu, jadi rati ngalim mau dianggap mau ngalim nomor loro berkurang, jadi ngalim. Dan itu nemu marah gelem mulang. Masyarakat itu protesnya, tapi aku ngalim ora gelem mulang. Itu ilmu gak manfaat. Bukan gak manfaat lah, malah kue. Aku tak ngalim, berarti kitab boleh ilmu wis gugur. Lah kue, orang ngalim rak mulang, malah dosa loro, malah jamu. Jadi masyarakatnya malah jamu.
Aku wong alim, berarti dosa aku golek ilmu gugur. Jadi dosa aku mau ora mulang, kok dosa loro. Ya ora, ya bodoh ya ora mulang. Lho iku hikmah gede gara-gara dekne diajaran nekat ana wong mondok. Jadi kok dia nang berkorong mulang ra gelem. Perkarane alasane dosamu loro. Jadi mati ana semodok begini kulo gara-gara di kiai ajarane ngono. Ya ono syarat ngoten. Ini ku sing ada tanggal 10. Kulo terus nate tanggal 10. Gus jarene nak jamaah iku paling afdol. Iku an yaminil imam. Karena urutan klasemen soft niku kan paling afdol sing an yaminil imam. Jadi soft paling apik sing sangka sisi kanane imam. Nak ngono ngene desain masjid iki mami jembasno ning lor. Nek gitu kok Pak. Gitu. Jadi imam terus imaman jembasno ning gitu. Ben kabeh ku sangka tengene imam. Angger cek didakok ning tengah, Gus tetep ana sing kiri. Padahal kiri gak pati apik. Jadi terus ora nyongko wong elek. Bingung. Ya masalah kalau memang itu sing gawe Nabi kan urutannya kan paling afdal sing boleh diaplikasikan ning bangunan iku mau imaman udah kok pol kidul ae ben kabeh makmum. Ning kana. Yo ora iso jawab tenan, apa kita akan yo. Ya tak omong ngene ya akhire mesti cangkem elek. Lah nek wis ngono paling afdal sing dia. Sing paling parah yo rebut ae. Artinya setelah imam ditakok pol kidul, kan ada kelas lagi sing paling afdal sing ndi. Jadi ini jawab sing paling parah. Imam si mana keloni ae cekoli ora usah ora. Kayak wong kudangan muter ngono ae dadi kabeh. Lha pancen fikih nek dicerdasi sing kacau. Napa? Nah, jadi perkara ini. Menjadi soal pertanyaan itu yo cerdas tenan, masuk akal. Lu ngerti nak balik Abdul Anyamin ini imam kok desain masjid imam kok tengah. Itu tetap diakibat kalau sing sisi kiri. Makan kanan kafe gak kok pol. Mani jani kau alhamdulillah ya cek cangkem wis elek ngati. Masuk anak nopo tangga-tanggane model dengan kula alasane jadi mau mulang jadi. Kowe malah luwe elek, aku tak kasih buat bodoh kula, kowe malah susah nguru. Akhirnya memang saya setuju, teori itu setuju sekali. Dan itu termasuk yang saya yakini. Masyarakat kita ini ngawur sekali. Hanya ngawur wis bodoh nyalano wong alim. Kulo ngalim ora gelem mulang, kulo ngalim kelakuane ngene-ngene. Lho wong alim kelakuane piye wis duwe poin ngalim. Lah kowe wis bodoh kelakuane elek. Ayo malah dobel-dobel lho. Selama ini masyarakat itu udah adil. Orang kalau sudah diceluk ngalim atau kiai, semua kesalahan ditimpakan wong alim. Kulo kiai kelakuane ngono, kulo wong alim kelakuane ngono. Kelakuane ngono lah harus duwe poin adil. Jadi ibarat wong mergawe ngeten, saya punya duit 1 miliar. Terus mergawe kula rodok ngawur sithik-sithik. Kula modale akeh mergawene ngawur. Ngawur lah itu paling duitku sing ilang 200 juta, saiki duwe 800. Mergo ana modale. Lah nek kowe wis ra de modal mergawene ngawur, penjara aja. Lah wong sing ra ngalim kok pelihakune ngawur iku kaya wong ra de duit, mergawene duwe wong kali biru. Tapi nak uang ngalim di duit sampai jangan regane keliru lah kan. Rugi 50 juta, jangan 150. Rugi 100 juta, jangan 100. Masih rugi bolak-balik entek. Apa-apa duit-duit. Mana kalau mau ngalim dituntut mau. Kalau nanti saat ini konfusi teman-teman. Kalau masalah itu setuju Gusdur. Artinya ya rodok nakal tapi belum. Suatu saat Gusdur itu ditanya. Gus, saya itu dengar sebagian kiai katanya nakal gini-gini. Padahal mereka kan orang suci. Ya lu biasanya, yang boleh nakal itu malah kiai. Kalau kamu jangan. Kenapa Gus? Mereka tahu caranya tobat, kamu udah bisa. Itu kan masuk akal. Kiai nakal, itu terus solusi ini. Ya roh caranya. Aku kan gak roh. Makanya sing haram nakal itu kue. Paket pertama dia nggak ngira kalau jawabannya begitu. Jadi sing ngakali hukum, pakar hukum apa wong awam? Sing iso berkelit contoh hukum pengacara apa wong awam? Pengacara. Sing tukang ngakali ekonomi wong awam. Sing tukang ngakali hukum kiye wong awam. Jadi ya betul.
Malah yang boleh nakal tuh kiai kalau kamu. Kenapa? Mereka tahu caranya tobat, caranya kembali. Kalau kamu, makanya kamu jangan ikut nakal. Batalare sadar. Kok masuk akal? Nah, kita kalau saya naik coba tiru, aku di solusi ini. Saya tahu apa solusi. Agak dia apa? Kalau jadi tak mulang, jadi tak nakal, kompleks. Jadi memang, kadang benar kalau pulau memang keyakinan saya itu, pulau tersinggung tenang di salah orang awam. Bukan karena sombong, mereka itu di dosa bodoh, gue rasa rasa nyala no, rasa nempel no yang kiai ini. Wah, pulau nggak ngalami tenang di pulau pertama boyong dan naruhan ini umumnya daerah pulau, anak kiai ngalim di pasar mana. Pulau berisok ke pasar sampai anak pulau, kadang tubuh pite ini, kadang tubuh mana kok jalan. Terus langkletih tiang pertama pulau, tadi kita bosan ngoroi. Gus, wong alim ning pasar, apa aneh? Mungkin aneh kowe. Bodoh yo wong alim. Mikir, yo ya aneh aku bodoh kok yo. Aneh kowe, nopo bodoh yo wong alim. Apa jangan masuk akal sih. Aneh wong alim lu pasar, iki aneh wong bodoh. Yo wong apa? Mikir. Terus wonten tengger pulau, di sepuro pada maki-maki. Jadi wayatnya jelas, wama arsalna qabla kaminal mursalina illa innahum layakuluna ta'ama wa yamshuna fil aswaq. Kabeh rasul itu di tradisi mlaku-mlaku ning Pak. Sebuah belanja, jagangan, mlaku-mlaku. Tapi bedanya rasul itu tentu dengan nuansa religius. Kalau nabi dalam pasar niatnya, jangan-jangan yang dunia itu kaya pasar. Jadi orang yang tetap mau tinggal lintasan, itu apa? Dari itu wong do mulai sing badi yo badi sing rugi. Lah contone dunya koyo pasar. Nggo transaksi tapi enggak nggo tempat ting. Lah tentu karena saya yuran di toko ning pasar ya niati mlaku-mlaku iki. Pakus para pangeran koyo ngono iki bar ngono ning ati kono koran di soal wong bodho untung ora tak maksudno. Tak maksudno malah ora karo-karuan. Kulo kan ora jenis dia itu kang maksud. Tapi memang resiko ya itu tadi, wong bodoh itu sering bilang gitu. Kiai kok ngene, kiai kok ngene. Lho kiai ngono-ngono, wah dadi wis akeh. Lah kuwe malah ora kiai gitu. Ate temu. Ana wong sugih ora iso mergawe, ora Allah, tabungane sik. Mana mulai saiki kerja keman yo alam. Tabungan ku ngamal ku wis kira-kira 1 miliar, jadi aku misalnya keliru wis terakhir 50 juta. Nah, tapi aku kan misalnya modal 100.000 mergawe pertama. Sekolahan berapa kali bangkrut ya takut balap minta. Nah itu teori ini kalau pulau setuju. Lah kita ini masih punya adat, wong bodoh nyoal wong pinter. Kiai kok kelakuan ini ngono-ngono lanjut gue cara itu. Jadi ibarat kasus pulau nulis salah tapi gawa setir. Ya nulis salah tapi gawa. Ya roh carane dosa, ya roh carane. Nah, gue kan wong bodoh lah, roh carane dosa. Si mari repot kan wong bodoh lah, roh carane dosa. Padahal roh mesti roh carane. Nanti aku kayak dosa, jadi belajar carane loh. Jadi cara wong nulis itu juga setip betul apa? Paham ya? Jadi ya kalau dalam hal ini setuju beliau maksudnya masuk akal. Daripada ada wong surga mbek kiai atau feeling bahwa dia juga punya sisi salah, itu nak salah malah loro mergo ora iso carane itu. Sama ini orang awam di Indonesia cara berpikir kan, aku salah aku pantes wong aku wong bodoh. Tapi nek kiai salah ora pantes wong pin. Sehingga kiai itu jadi korban terus. Dia ini juga dimaklumi mergo apa? Kok enak. Ora iso ngono dene wis go dosa bodoh, go ngalor itu dosa bodoh. Ditambah itu sama dia, sebetulnya kan loro lah. Ora malah karepe yo simak. Mergo wong napa? Kon angan-angan jambak kok nak mulai dhewe-dhewe. Lho nggih to, logikane gampang kan. Tolabul ilmi fardhon, golek ilmu iku. Jadi sing ora kasil pinter, jadi sing bodoh dosa. Jadi dosa ngapur ditambahi dosa mah. Tapi nak kiai itu ngalim maksiat wis gawa setep ben, wis gawa. Cara naleni tali wangsul wis siap bali. Wis siap napa?
Dene roh tahane. Aku nak wono minggu iku ya 2 meter. Kok balike rene ya terus. Ana kiai rodok nakal mergo dene mentang-mentang. Boten. Betul-betul apa-apa itu guyon tapi penting. Paling tidak biar wong awam ra kudu lama tapi wis ngerti nak awam kok gawe yo awam. Wong asih. Mari gak aneh kuwe, aneh. Bodoh Allah ngalim. Iki kakak sempetin ngore ibu alhamdulillah ini masyhur. Aneh wong bodoh Allah ngalim tak populer. Mau terus angkat. Wadkur fil kitab bi Idris. Wadkuran ini surah fil kitab dalam kitab Idris sang Idris. Wa bi Idris bisa dua binu. Nah, saat temen Idris iku kana ana sapa Idris. Iku siji kon wong sing akeh bendere nabiyan tur dadi nabi. Warfa'ana ulang ngangkat ing suri Nabi Idris angkat makanan ing panggonan ali yang kang wa tadai maka wa ta'al makanu ali wa Nabi Idris ku hayu niku urip sama ing dalam langit tarofia bisa bisa. Afil jannati utawa ing dalam swarga. Niki masyhur iki. Terus adkhala kang lebokno sapa Allah taala ing jannah utawa adkhala kang mlebu sapa Idris ing jannah badaan uti utawa sing toten ijazah sapa Idris al-mauta ing mati. Wa lan tenuripno sapa Idris utawa lan tenuripno sapa Idris warane terus minha. Lan ora metu sapa Nabi Idris minha sanging swarga. Niku masyhur Nabi Idris niku ben ro swarga. Iki cerita tentang kita. Mbek pengiran dituruti disudono napa? Swarga. Barang dituruti swarga kok asik. Terus kowe ora mati, dadi saiki balik ning ndo. Hasil dome Nabi Idris diceblok. Kodene penjahit Nabi Idris napa? Sing alor itu go wedhong. Jarum disebut apa? Barang diceblokno mbek pangeran diutus. Terus wae mulai dunya wong kuwi ora wae mati, tapi dom kula ceblok. Mbek pangeran yo goleki. Terus kok ora metu dereng kepanggil. Nganti saiki Nabi Idris sing mau kamlaku goleki apa? Mulane Nabi Idris nabi paling curang, nabi paling apa? Jadi nganti saiki dhek ning swarga perkara ning goleki. Ya malah Nabi Idris itu masyhur, Nabi mlebu swarga terus gak metu meneh. Mergo iki golek napa? Nek aku ati swarga ambane sakmono sing diseblono napa? Lah pangeran saking sayange Nabi Idris niku mboten ditemokno. Jadi pangeran sakit ben ra ketemu lah. Ya pun mboten ketemu saya. Dan itu yang kitab-kitab ilmu hakikat diterangno guyon. Kene apa kok Nabi Idris ceblok edom kok dimaklumi pangeran. Kalau ini dom bersejarah, dom apa? Dom ini sih nanti gue nyubles setan, dia nyubles apa? Jadi Nabi Idris itu khoyat. Jadi pertama sing ison jahit itu Nabi Sinten. Jadi pertama Nabi sing gawe tradisi jahit sing Sinten Nabi. Jadi Nabi Idris tidak jahit pakaian itu pas mlebu muni Bismillah, kok metu muni Alhamdulillah. Pokoknya ambek jahit itu muni Bismillah, Subhanallah, Alhamdulillah. Setan uman. Ya iya saiki ora salat, ora di luar salat kok menelek pengiran. Tekan pas jahit dieling napa? Setan mantep. Sange mangle setan takone. Terus apa mbok puja-puji ku hebate sepiro? Gak pernah kadang setan. Apa puja-puji hebate ndak? Nabi terus ijek dingin biarnya dingin. Ya apa iku ala tulis yang kodir pengiran zat yang paling kuwasa, paling dijaya, pokoke muji-muji. Jadi aku takut deh, kuasa-kuasane pangeran nggak iso ndok iki dilebokno ning gone golongan apa? Jarum. Jadi dene nggawa ndok jeken sak kuasa-kuasane pangeran nggak iso ndok iki dilebokno jero napa? Golongane napa? Nabi setan dene mantep terus dicurah, bedom niku dicurah. Mulane dajal iku wau sing iki kok ana kancane rugen niku pitek sitok. Jadi dajal itu pitek sitok mergo dijubles. Jarum Nabi napa? Mana-mana ben roh ceritane ulama sing seni. Lah terus dom iku pula sing diceblokno teng pundi? Nah, karena dom bersejarah dimaklumi pangeran digoleki nganti saiki mboten napa. Ane masyhur sing Gus Warga iku do asune sinten Ashabul Kahfi. Dia ketinggalan sunnah menemukan rawleh Pak Kewan dan termasuk ini suarga, nopo. Mesti coba agak kira roh. Mulai terangkan DNA itu melebu suarga, tapi walam yahrud minha. Jadi melebu terus gak tahu. Jadi sebenarnya kiamat DNA damai.
Wong cek bingung ngliwati siratal mustaqim, ngliwati macam-macam dene wis ning napa? Ora ita te mongkon-mongkon kabeh mutasa ing Allah dina wong akeh anama ingkang paling nikmat apa Allah alih ngatasi kabeh. Utai dewa anama wa alih sifatun jadi sifat lagu maring lagu napa lagu ini? Ulaikal ladzina muqtadaun. Lagu maring lafaz ulaika ing minan nabi nabiyan lagu. Wa wa dilafaz ulaika bi mana sima ba'da ula jumlah nabi sifatun nabi. Wa qaulu mongko dewe wa ta'ala min dzurriyyati Adam Idris wa man hamalna ma'anu lan wong sing tak angkat bersama Nabi Nabi Sabina Ibrahim ibnu Bli yaiku anake Panistam Sam Yafid apa anake Nabi Sam Yafid Ham Sam Yafid wa min dzurriyyati Ibrahim lan sange anak turun Nabi Ibrahim rupane Ismail jadi lewat ibu sinten Hajar wa Ishak lewat ibu napa Sarah terus Yakub anake sinten Ishak terus Yakub niki sing di anak Yusuf marane Yusuf ku Al-Karim bin Karim Negara itu Yusuf, bin Yakob, bin Ishak, bin Ibrahim. Wa min dzurriyyati Israil sang dzurriyyah Israil wa Yakob Musa wa Harun. Wa Zakaria wa Yahya wa Isa sing dinasti Bani Israil. Wa mimman lan sange wong hadena kang nunjukno ingsun wa tabiana lan nek ingsun ing jumlah sang jumlah wong akeh. La wa khabaru ulaika te khabaru ulaika iku ngeten iku ida tusla alaihim ayat rahman. Nalikane den wa ta'ala alaihim ing atas wong akeh wa ayat rahman wa ayat Allah sing rahman. Kalau mongko padha jungkel sapa akeh sujud dan halis sujud wa bukian jam usaha jidin wa bakin. Jadi jamae bukian jamae lafaz bakin wong sing nangis. Ambo elang bakin asu bagi yo khusus kelas doma ala ya Allah padha wae akhire bakin pakur bismillah. Wa asu bukian niku bukawiyon bukuwon. Kulibatil wawu ya kan bukian mesti artine bukuwon. Kulibat digendhe wawu ya an terus doma lan digendhe doma digendhe kaf. Masuk karya kok buku jur kan buku ya. Jadi ini buku alas mau akhirnya ya buku ya. Bahwa apa membati mukul bahwa apa mau pembendaan membati dan tahu sewa apa pokok kelompok generasi pengganti. Ada orang bodohnya anak sobat generasi pengganti asolat yang sholat. Mana nyanyi anak sholat kita kira ya setelah ninggal sholat dari uji kalau tinggal uji warna sorong nasron. Watabalan anak sopong agak syawat yang kira-kira syawat apa dituruti nama asis yang berpromasi. Wong sing penggaweane nuruti syahwat iku pato kaya apa namung bakal tumiba sapa wong akeh ketemu wong akeh goyan ciloko. Wa ti algoyi ku wadin ku jurang pijana ing dalem neraka jahanam. Ini ku mulai diceblokno nganti tok ngisor iku wing-winge 70 tahun. Bayangno dhewe. Ya kok ana tegese tumiba sapa wong akeh fihi ing dalem nari jahanam fil goyi. Fihi fi wadin fi jahanam. Kabeh iku bakal ceblok ning neraka illa lakin mantabat tapi wong sing tobat wa amana lan iman wa amila sholihan. Tapi nak gelem tobat lan ngamal saleh ora bisa mlebu napa? Paulai kamu kote mengkono-kono kabeh ya kuwi lha mlebu sapa oleh kaljen ing swarga. Wala islamu lan ora den dolimi sapa ngakeh yung sunat iki ora den kurangi sapa ngakeh sian babar pisan min sawabin saking ganjarane wong akeh. Swarga iku apa? Maknane jannati adin tegese swarga adin. Iko matin tegese swarga sing kena jenggoni badalem nal jannah. Allah tirwani swarga wae ingkang janjeni sapa Rahman Allah sing Rahman ibadah ing kawulane apa? Pira-pira kawulane apa bil wifi kelawan barang sing ora ketok. Halun wifina tegese ora roh kabeh ana sanging jannah. Inna usatane janjine Allah, inna usatane kelakuan kana ana apa wae janjine Allah mau uji tegese barang sing dijanjeni Allah iku matian iku mesti bakal teko. Gimana artinya? Wa asuatian maktuyun, au mau iduna gini maktuyun jadi matiyun. Au mau iduna wa al-jannah. Utai janjine Allah ning kene iku swarga ya kang teko ing mau'id sapa ahli penduduke. Mau'id penduduke jannah mesti mau ahlu ahlu dalikal mau'id iki maksude swarga. La ora krungu sapa ngakeh ing dalam jannah lakuan omongan sing ora penting. Minal kalami sing omongan illa salaman. Lakinnya sauna tetahe krungu sapa ngakeh salaman ing salam minal malaikat sing malaikat ali. Aumin badihim to sangis bagian wong akeh ala badin. Walau lan iku tetep peti wong akeh rezeki mutai rezekine wong akeh. Bukrotan ing dalam wektu esuk wa asyan ing dalam wektu sore ala kodima ing atase kadare bukroh lan asya fidunya ing dunya. Jadi ning swarga iku ana esuk ana sore. Padahal hakikate ora ana esuk ora ana sore. Lah maksude ngaten wale salan ora ana iku bedane ing dalam swarga ana harun apa rino walale lan ora bumi. Baldo on balik anane swarga mau padang wa nurunan cahaya. Abadan ing dalam selawase tilkal jannatu temo kono swarga Allah dinuri bumi badina.
Tilka mengkon-mengkon sifat swarga iku aljannah iku swarga Allah dirupane jannah nur tukang maringno ingsun. Nuki tegese maring ingsun wanun silulang nganggokno ingsun, memberikan tempat ingsun. Swarga itu tak kekno tak berikan sebagai tempat minibadina sing pira-pira kawula ingsun man ing wong. Swarga tak kekno ning man ing wong kana kang ana sapa man iku takian wong ditakwa. Takwa gitu ati lan